Hello para pedagang lan investor. Informasi lan layanan analitis ing tutul karo sampeyan Guru Markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi umum babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa sijine iku ing mandeg. Sampeyan bisa ndeleng saben parameter perusahaan sing diteliti kanthi rinci. Kita bakal bandingake kinerja organisasi saiki PepsiCo, Inc. ticker EP. Review iki adhedhasar informasi ing 24 Mei 2025. Déning klasifikasi Guru Markets perusahaan PepsiCo Inc. kalebu subkategori Beverages 25 organisasi melu ing comparison kang cukup wakil. Skor sakabeh kanggo perusahaan ing pitakonan 0,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori 0,6 terms. Yen sampeyan ndeleng saka perspektif sing amba banget, ing kerangka pasar saham as secara sakabehe. Kita bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,9. Marang skor perusahaan 0,5 terms PepsiCo Inc. Kanthi bandingake gerakan rega saham perusahaan PepsiCo Inc. lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng PepsiCo Inc. nuduhake owah-owahan minus 28,6%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 2,3%. Kapitalisasi pasar perusahaan PepsiCo Inc. regane 177 US dollar 37 sen miliar. Kanthi kapitalisasi pasar 747 US dollar miliar, subkategori regane 1 US dollar 5 sen miliar. PepsiCo Inc. ndadekake munggah nuduhake 23,745% lan salah siji saka pimpinan ing subkategori. Regane buku perusahaan kira-kira 18 US dollar 26 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca 124 US dollar miliar, subkategori kasebut 124 US dollar miliar. PepsiCo Inc. iku 14,698%. Kanthi bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani PepsiCo Inc. ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham yaiku 23,745%. Regane buku 14,698%. Yaiku 38% kurang saka pangsa pasar. Evaluasi saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori Olo, minus 1 poin. Kewajiban utang perusahaan gunggungipun 48 US dollar 22,5 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 264,1% saka usaha. Rating utang perusahaan, olo banget minus 2 poin. Rega pasar perusahaan kanggo rasio media WI punika 18,9. Kanthi rata-rata ing subkategori 23,8, iki 21% luwih murah tinimbang rata-rata ing subkategori. Rega kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori apik 1 titik. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 9.372 US dollar mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi sabanjur kira-kira sakwentara 11.471 US dollar yuta. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 1,9. Rata-rata ing subkategori yaiku 2,7. Yaiku 30% luwih murah tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 91.540 US$ mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine 108.290 US$ mayuta-yuta. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 10,2%, karo rata-rata kanggo subkategori 11,2%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 1%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori pasable 0 poin. Bagian perusahaan ing subkategori dening nomor personel punika 31,255%. Iki 32% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha saben pegawai perusahaan punika $556.000. Nalika ing subkategori ana $732.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja organisasi punika 24%. Evaluasi modal pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator subkategori apik 0,5 poin. Bati perusahaan saben pegawai $29.04. Rata-rata ing subkategori punika $30.08. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 5%. Evaluasi media WI saben karyawan individu dibandingake pratandha ing subkategori pasable 0 terms. Revenue organisasi saben pegawai $287.000. Ing subkategori $275.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 4%. Evaluasi revenue perusahaan saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Saham Forsale cocok kanggo 1,6%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,6%. Iki pratandha remet cendak. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 36% kanggo perusahaan PepsiCo Inc. Dene ing subkategori tataran resi 14 49%. Rega saham nyoto perusahaan iku kira-kira $129. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan udakara $147. Dinamika rega nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 14%. Ayo pindah menyang tabel pesenan, sing kasedya kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan publikly digawe ing mangsa diwenehi dening sistem informasi evaluasi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinnet. Minangka asil saka analisis sekuritase perusahaan PepsiCo Inc. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video saiki minangka ringkesan. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.